film ngajak ngapa? Kucing penekan. Bocah pada nanti sih ya. Kon kulit gesek malah ora balik-balik jan. Bro, kene manjat kene bro. Daripada aku kon kulit gesek nang mama ke bro. Umpetan kene bayu lah. Tapi ki dhuwur ki. Ayo mandan medeni yo. Ora apa-apa kene, manjat pendur, aman oke. Usus, oh, bisa ke? Tenang baik, tak susul mau kowe. Yakin kene aman bro? Kok malah kewenangan nang mama ke lo? Alah, lunyu ke? Alah, jen. Lunyu ke? Bar udan kayaknya ke? Tenang bro, aman bro. Daripada kon kulit gesek. Kon ramane sih kon kulit ya. Malah aku kon dewe gojan. Dewe kan isi cilik ya. Engko malah nek disamplukin nang wong kepriwe. Ora ta yang mlayu malah. Jen mamake kadang-kadang kok. Emang ramane emang ndi, bro? Ora balik-balik. Mbuh. Ramane kok wis kaya bang toyi bae. Ora balik-balik. Kiwit apa sih ya? Tak iling-iling dening kayong ora ana wayane kok. Godhong kabeh ijo-ijo. Kan lumayan kena dipangan ya. Nek ana wayane ta. Cicit. Kayane ana sing ngawasi ya. Bocah kon golet gesek malah penekan ya. Tekan tenteni kok wis kencot ki. Udun kene. Glis. Tak jewer kok. Lah, bro. Jebule ana mamake, bro. Ket mau ndelengna dewek bae jan asem iki. Oh, disit wae. Angel ki mudune kok. Mau manjate kayong kepenak malah mudune angel ki. Awas coba kowe tak minggir disit aku tak loncat minggir disit kali iji loro telu tak ulangi maning ya iji loro telu kabur sit nyong kabur dasar kucing.